Boto rubuh. Yo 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 yo. Sampun, Mbak. Sampun, Mbak dipinangkani nggih. Sampun kula pinangkani. Dek Putri, apa? Oh, jalan jajan. Arab tumbas jajan, apa Lah, tumbas balon? Apa jajane? Panganan apa mainan? Oh, panganan. Panganan. Oh, Sampeyan panganan arep apa? nyuwun apa arep tumbas? Numbaske apa? Ya, anu iki Dek apa Mbah iki? Dek, Dek iye. Dek, cantik-cantik. Nah. Tapi saya cantik aku. Saya cantik aku. Cantik. Saya cantik aku timbang Sapa? sampean. Iya loh, cantik ini kok yo. Jajal toh, ndene toh jajal. Cantik sopo jajal? Dijajar. Nggih. Mas Nanang, cantik sopo? Cantik di. Cantik Tata Angelina. Oh, no irungnya apa nih jadi ra cantik. Yang ada tidak cantik. Mulak ada tidak cantik. Wah, wah. Alah ki yo lakon apa ngono nek. Heeh. Ki ceritane mau jaluk jajan. Jaluk jajan. Ayo, dipinangkani ya ta. Nah, iki celenge mau ngandi. Mbah hilang. Celeng, celeng. Yo kembali ke kandang celeng. Aja gelem nek kaya ngono kae aja gelem bali kandang nek urung rampung tekan kono pojok. Kae wah jan ora kademen ya. Heeh. Mendung-mendung Mas. Mendung. Katur. Yo, mendung. Monggo. Mendung udan barat tanpa payung, nekat mlaku nuruti ati sing bingung, kaya ngene rasane wong lagi wuyung, menyang endi nggonku arep jaluk tulung.
wanci udan grimis fotomu terus tak sama. Mendung-mendung hujan berat tanpa payung. Nekat aku nuruti hati sing bingung. Otong ati aku arep jaluk tulung. Menyang ngendi konku arep njaluk tulung. Kembang kandel mandel ning jero ati. Jeneng kula lilai tan bisa lali. Ana keprang sliramu enggal bali. Nganti kapan aku tetep angkenteni. Nganti kapan aku tetep ngenteni. Inze mendung-mendung sampun Mas. Nggih, sampun, matur Ketok nuwun nggih. ketok nek